Kedemo bingung mikirnya apa tau awakmu iki? Loh, awakmu puru ngerti berita sing lagi viral ning desa iki? Berita apa to? Apa berita anake Pak Lurah sing ditiron yo? Bus, pikiranmu ke sing ngeresian. Udah berita kuwi. Ya terus berita apa? Kuwi lho, desa awake dhewe lagi diteror. Diteror sapa? Maling kok. Udah kuwi, tapi diteror kakek celurit. Loh, Aku kok malah lagi krungu. Kuwi lo kurang update kok. update. Oh iya, update. Gante. Cendol dawet, cendol dawet, cendol. Jiro lupat, monem tuwolu songo, 10. Ah, iki. Wih, kowe iki lho cerita apa kok serius nemen? Iki lho, Bro. Ceritake iki mau. Besone dhewe lagi diteror karo kakek telure. Wah, masuk. Betul. Aja meden-medeni ngono ah. Temenan iki kok iso meden-medeni. Tapi yo ndek bengi pas lekku balik Kojagong yo neng perempatan ki roh wong arit bengi-bengi. Tenan ki. Pas dicedeki karo lekku, ditekoki. Lagi ngopo, Mbah? Ngono. Lah, moro-moro sing ditekoki kuwi mlinguk. Tapi enek kaine. Tenan iki aku ora meden-medeni. Sing tenan ah, cuma meden-medeni aku. Gak wani balik engko aku bengi-bengi ngene kok. Aku kok dadi merinding ngene ya. Wah, arek juga iki. Katan po. Udu. Kato. Udu. Kakek celurit. Wah, ndi? Dumeten-medeni ngono agrek. Iya, cuma meden-medeni ah, Greg. Tenan kok, aku mau ndelok kakek celurit. Kok ilang yo? Ya wis nak ngono, aku tak balik sih ah, timbangane rawani balik engko. Nek ngono aku bareng ah. Ngomongane koncone kok. Ana tak turu. Ini apa pawakanmu iki? Wedi men to. Wah, aku iki kok melek nek kakek celurit piye? Alah celurit itu apa? Asem. Umar ape tak jak nembak malah lunga karo ceweke. Niki aku ngejak sopo iki? Rinding aku. Ora strek-strek nang kono kae. Nek wong arep. Apa kuwi? Kakek celurit. Aduh. Ampun, Mbah. Ampun. Ojo ganggu aku, Mbah. Nah, dipikir-pikir iki kakek celurit kok kayak medeni juga ya. Turu sampai menjero kamar tapi kok wedi. Terus kene kena kakek yang mlebu langsung dibacok dulu iki.
Coba pengen. Ayo, man. Apa traktor ki? Wah, iki. Wong maling suketku iki. Awas weh. Depanan. Oh. Kuwi to jebule sing biasane nyolongi suketku iki. Tenan lho. Coba pedet. Aku dadi ra nyaman ning ngene iki. Ane aku diteror terus karo kakek celurit ngene iki gajo iki. Aku SMS pian sih apa cerita ngimpiku aku. Oke, aku Rono. OTW. Rono saiki nawane ana kopi nang ngono. Sana sepian iki. Oke, aku Rono, OTW. Oke, sip, tak enteni. Baik. A few moments later. Iki pian iki? Kowe men to ngomong apa rene? Sido apa ora nggo? Hei, Greg. Woi, Yan. Rene yo. Kowe takon rene iki enek sing ape tak critakno, Yan. Arep cerita apa, Greg? Ndek bengi aku diimpeni kakek celurit. Loh, kok podo, Greg? Aku barang ndek bengi yo diimpeni kakek celurit kok. Mosok. Ning ngene ora tenang iki. Lah kowe diimpeni piye ceritane? Ndek bengi aku ngimpi. Kan aku arep tuku pulsa to. Aku mlaku kuwi. Aku njero aku lagi ada wong ngaret, tak cedeki malah dulu kakek celurit. Bah, aku melayu lah, kejar aku karo kakek celurit. Nek aku ki malah ora, aku ki malah ape dibacok karo arit karo kakek celurit kok. Bah, nah ngene iki desane dhewe sira aman, Greg. Buktine ae mambengi dhewe diroi sampai kegawa mimpi, dal. Sampai diimpeni ge. Ya mulakno kuwi. Kowe mau rene kok ora ngejak Umar Said? Aku mau marani Said, tapi wonge ngomongnya kerja. Nak ngono Yan. Koyoke dhewe kudu lapor karo Pak RT. Soalnya meresahkan masyarakat lho. Setuju aku. Nah ini iki memang kudu dilaporke. Wis, ngono dhewe nggon Pak RT saiki. Ayo. Wis. Iya.
Alah, bocah kok pada goblok. Wong cerita wong tua kok. Ora gelem minggir. Wah, goblok tenan kok. Berani Pak RT. Aku ora ngerti lho ngono. Sampeyan lho kok bantere ra munggo anu wis pede. Ana apa sih? Ngene lho Pak RT. Dhewe iki arep lapor. Arep lapor ya Pak RT. Anu lapor perkara apa sih? Anak masalah gawat Pak RT. Anu masalah gawat apa sih? Wes ayo. Jangan disenangkan dengan cerita enak. Maju maju. Wes, jelas nah. Harap laporan apa sih? Ini Pak RT. Desane dhewe iki wis gak aman. Yo Pak RT, wis aman desane dhewe iki. Ora aman kepriwe? Slow-slow bae lah. Kon santet piye Pak RT? Wis gawat yo ngene. Desane dhewe iki lagi diteror Pak RT. Wes alus. Anu omongan karo cuma kok kasar banget, jantung yang rogol. Nah, apa sih sebenarnya? Biar kono emosi Pak RT. Wes masalah ning desane koyo ngene. Wes wedangnya ora metu pisan. Kacau amben iki. Ya ngapurane lah, wong tua. Baru dijeneng lagi. Lu ngame iki kok ya wajar bae lah nek kopi ora metu maklum ya. Halo Pak RT. Desane dhewe iki lagi diteror karo kakek celurit. Terus desane dhewe gawat ngene iki kok malah Pak RT meneng-meneng ae iki piye? Yo Pak RT. Beh. Ya kok malah lagi ngerti. Kakek celurit iki sapa? Sampeyan iki piye Pak RT? Mosok sampean RT ora ngerti apa sing terjadi ning masyarakat kene. Ini ceritane ngene lho Pak RT, desane dhewe iki lho lagi diteror kakek celurit. Malah sampean kok menang ae urung ngerti. Sampeyan iki jenenge memperhatikno masyarakat ora. Mambengi aku karo Piang ki urip dhewe karo celurit kuwi. Sampai kebawa mimpi. Iya. Teman-teman kowe apa sampean delok aku ngapusi? Sampean lek ora ndak lanjut tak dungo dadi RT sampean. Slow. Aja main-main pada jabatan ya. Ingin jadi RT ki wis suwe. Wis 3 tahun luwe. Rika arep nyapu jabatan ini yo. Nah koyo ngono Pak RT kudu rampungno masalah iki Pak RT. Soale dhewe-dhewe iku ora tenang nang kene. Wis Pak RT, aku tak arep balik iki. Pokoknya masalah iki kudu cepet selesai. Wis wedang ramet tuh nggak sampai nggak emosi tak ayo yes tak pamit Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ramen grup iki lah. Bingung lek beli bales sing ada keriting tanganku yo. Oh, kae wong kae iki. Serius men kowe. Kita kowe iki lho ben nang grup kok rame men ngantek keriting lek kembali sih kok. Malah ngurusi grup kowe iki. Aku ki lho lagi diteror. Ora ngerti we. Podo ae nak ngono. Kok yo diimpeni barang? Iya, wis ra kerasan aku ngene iki, ra betah aku digene terus.
Piye carane iki? Tapi mau aku wis lapor Pak RT Piye? karo Pian. Lho Pian gak enak rene. Durung kok. Oh, mau DM Messenger aku omong siapa mancing. Paling mancing wong iki. Paling. Iki kan Terus piye ngene iki? Tapi sik karena aku golek anu sik yo. Golek pulsa. Ya ya. Aku wedi kok apa yang warung. Iki aku yo wedi iki mengkene dhewean malah. Kono konco iki. Ayo, ayo. Terus petang-petang ini, balik gue ketemu kakek curit iki. Wah, jan aku saiki wani ra wani tak wanek-wanekke pokoke. Wis kadung ra betah aku. Saiki diteror terus iki. Podo ae aku yo ora. Apa anu, tandangi ae piye? Nek ketemu parane ayo. Iya. Ayo. Wekel ae didoke Pak RT ning ngarepe sekalian. Ayo. Nek Gede ngono betul. terno si aku ah. Aku wedi kok. Oh iya, ayo. Ayo. Sik. Kamu krungu ora kae? Krungu, srek kok. Iya, koyo enak ngaret to. Kae wong e. Oh iya. Kae, menang. Ana alon lho yo. Kok goblok temen sih? Kepriwe Pak RT. Wah, ampun Pak. goblok temen sih ngapa kok nabrak-nabrak wong tua? Bocah ya kok. Amit Pak RT. Tak kira kakek celurit sampean mau.